حصريا على شبكة سمل الإنشادية. لو في يوم كان الحمل عليك تقيل وتايه لوحدك مش لاقي دليل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. الحديث أو كما قال. أما بعد. حضرة المكرمين والمحترمين، para alim, para ulama الذين سمعنا وأطعنا، وبالخصوص المخصوص مشايخنا ومربي روحنا Romo Kiai Haji Maimun Zubair beserta keluarga hafizahumullah. Yang kami muliakan segenap Dewan Masyayikh Pondok Pesantren Sarang hafizahumullah. Yang kami muliakan beliau Kiai Haji Abdul Rauf Maimun selaku Kepala Lembaga Pendidikan Muhadarah Pondok Pesantren Al-Anwar beserta segenap jajaran Dewan Muhadir Lembaga Pendidikan Pesantren Lembaga Pendidikan Muhadarah Pondok Pesantren Al-Anwar. Yang kami hormati segenap para hadirin, rekan-rekan santri, siswa Lembaga Pendidikan Muhadarah Pondok Pesantren Al-Anwar, dan tak lupa pula yang kami muliakan para aparatur pemerintah baik sipil maupun TNI Polri, khususnya kepada Bapak Kepala Desa beserta staf-stafnya rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana berkat rahmat, hidayah dan maunahnya kita semua bisa berkumpul, bisa bertatap wajah di dalam suatu majlis yang mubarakah ini dalam rangka haflah akhir sanah Lembaga Pendidikan Muhadarah Pondok Pesantren Al-Anwar. Harapan kami semoga perkumpulan kita pada pagi hari ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai suatu amalan ibadah yang diterima di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya solawat serta salam semoga tetap tercurah limpahkan keharibaan junjungan kita, sang revolusioner dunia yang telah berhasil mengangkis nenek moyang kita dari alam yang gelap gulita menuju alam yang terang menderang, dari alam yang penuh dengan kejahiliaan, alam yang penuh dengan kenistaan, menuju alam yang dipenuhi dengan cahaya iman, ilmu dan Islam. Beliau adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan para sahabatnya. Semoga kita semua termasuk golongan umat yang kelak akan mendapatkan syafaatnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadirin para undangan, rekan-rekan santri yang dimuliakan Allah.
Kami di sini atas nama Muqassim al-Awqat atau Master of Ceremony, sekiranya sangat tidak layak dan tidak pantas bagi kami untuk berpanjang lebar, maka dari itu untuk lebih mengefisienkan waktu, kami akan membacakan rangkaian acara yang insyaallah akan direalisasikan pada pagi hari ini. Rangkaian acara yang pertama yaitu pembukaan, disusul rangkaian acara yang kedua lantunan ayat-ayat suci Al-Quran. Adapun prakata sambutan meliputi sambutan atas nama Ketua Panitia Haflah Akhir Sanah Lembaga Pendidikan Muhadarah Pondok Pesantren Al-Anwar, sambutan Kepala Lembaga Pendidikan Muhadarah, sambutan atas nama Dewan Masyayikh dan Asatid Lembaga Pendidikan Muhadarah Pondok Pesantren Al-Anwar, sambutan Wali Santri kami tempatkan pada rangkaian acara kami yang ketiga. Rangkaian acara yang keempat yaitu inti dari rangkaian acara yang akan direalisasikan pada pagi hari ini. Yang keempat adalah tausiah dari beliau Masyaykhina wa murabbi ruhina Rama Kiai Haji Maimun Zubair sekaligus doa. Demikianlah rangkaian acara yang insyaallah akan berlangsung pada pagi hari ini. Hadirin segenap para undangan yang dimuliakan Allah, marilah kita buka acara pada pagi hari ini dengan pembacaan Suratul Fatihah dengan harapan semoga acara pada pagi hari ini bisa berjalan dengan sukses sesuai dengan apa yang kita inginkan tanpa ada kendala suatu pun yang pasti. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا
ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين صدق الله العظيم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ووالاه أما بعد. حضرة المحترمين علماءنا الكرام نخص خصوصا شيخنا ومربي أرواحنا سماحة الشيخ العالم العلامة الشيخ Maimun Zubair Al-Hajj wa ahla baitihi atolahumullahu baqa'ahum wa nafa'na bihim wa bi'ulumihim fid dharini amin. Yang kami muliakan dan yang kami ta'zimkan, Kepala Lembaga Pendidikan Muhadharah Asy-Syaikh Abdul Rauf Maimun beserta Dewan Muhadhir Lembaga Pendidikan Muhadharah Pondok Pesantren Al-Anwar, yang kami muliakan dan yang kami ta'zimkan, jajaran kepengurusan Pondok Pesantren Al-Anwar, terutama kepada Ketua Pondok Pesantren Al-Anwar Al-Ustadz Ahmad Muntaha, jajaran pemerintah baik dari kabupaten, kecamatan maupun desa yang kami hormati dan yang kami taati, para alim ulama, tamu undangan yang kami muliakan dan yang kami ta'zimkan, para alumni dan para wali santri yang kami hormati dan yang kami taati. Dan tidak ketinggalan pula teman-teman santri baik dari muhadharah maupun selain muhadharah yang kami banggakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala
yang mana pada pagi yang cerah ini kita bisa berkumpul dan bermuajahah di acara yang penuh barokah ini. Salawat serta salam semoga tetap terlimpahkan kehadirat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, petunjuk, penuntun dan pemimpin umat secara totalitas, dengan harapan mendapatkan siraman syafaatnya di hari kelak nanti. Kami selaku panitia ada dua hal yang ingin kami sampaikan kepada para hadirin. Yang pertama, apabila dalam kami menyelenggarakan acara ini masih terdapat banyak kesalahan maupun kekurangan, terutama dari fasilitas yang kurang berkenan di hati para hadirin, kami mewakili seluruh kepanitiaan haflah akhiris sanah Lembaga Pendidikan Muhadharah Pondok Pesantren Al-Anwar memohon maaf yang sebesar-besarnya, karena kami hanyalah manusia biasa yang tidak pernah luput dari kesalahan maupun kekurangan. Yang kedua, kami atas nama panitia mengucapkan banyak terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para masyayikh, para asatid dan teman-teman yang tidak henti-hentinya memotivasi dan membantu kami dalam menyelenggarakan acara ini. Karena tanpa bantuan dari para masyayikh, para asatid dan teman-teman, kami tidak akan bisa menyelenggarakan acara ini. Dan tidak lupa kami mengucapkan banyak terima kasih kepada para tamu undangan, kepada para wali santri dan para alumni yang meluangkan waktunya untuk bisa rawuh dalam acara yang barokah ini. Sekali lagi kami mengucapkan banyak terima kasih yang sebesar-besarnya. Hanya itu yang bisa kami sampaikan. Tidak pantas kalau kami memanjangkan perkataan ini. Apabila ada kesalahan baik dari akwal maupun af'al, sengaja maupun tidak sengaja, kami atas nama kepanitiaan haflah akhiris sanah Lembaga Pendidikan Muhadharah Pondok Pesantren Al-Anwar memohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahumul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala ahlal ilmi bi khasa'isa wa fadaila wa mazaya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad sayyidil mursalina wa imamal anbiya wa khairil baraya wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin, amma ba'd. Hadaratil muhtaramin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, para ulama, para sepuh bini sepuh, para hadirin undangan dan semua thalabah yang ada di Pondok Al-Anwar ini yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih Al-Walid Romo Kiai Haji Maimun Zubair atauallahu baqa'ah ma'as sihhah wal afiyah. Akhina al-karim Syekh Muhammad Najih, segenap saudara-saudara saya yang dimuliakan oleh Allah beserta undangan. Tak lupa kami sebut yang ada hadir di sini, ketepatan hadir datang
dari Probolinggo, yaitu Bapak Wali Kota, ketepatan hadir di sini, dan semua para wali santri ini, dan semua saja. Alhamdulillah, di Indonesia ini banyak pendidikan yang macam-macam. Ada pendidikan yang bersifat umum dan agamanya sedikit sekali. Ada yang setengah-setengah. Ada yang seperti di pondok ini murni agama. Dan keinginan masyarakat itu juga macam-macam. Ada yang kepingin pokoknya agamane katut sithik-sithik ngoten mawon. Di sekolahno ning ngene SMP, SMA. Ada yang setengah-setengah masih mengharapkan mendapatkan ijazah, mendapatkan pengakuan dari pemerintah, akhirnya disekolahkan seperti di sanawiyah atau di aliyah formal yang diakui oleh lembaga Depak, diakui oleh pemerintah. Ada yang seperti di pondok Al-Anwar ini, Al-Anwar 1 ini, yang seperti di Ghazaliyah juga di Muhadharah, yang untuk mendapatkan pengakuan aja masih terlalu sulit. Tapi alhamdulillah di pondok-pondok atau di pondok ini atau lembaga-lembaga atau pendidikan yang semacam ini yang tidak memasukkan pelajaran-pelajaran umum kecuali mungkin hanya pengecualian, ini diakui bahwa keluaran dari kita ini yang benar-benar adalah pandai dalam masalah agama. Diakui di mana-mana. Dan sami turut himat saya niki pondok-pondok itu harus ada yang semuanya mempunyai pendidikan memenuhi dari keinginan masyarakat. Karena kita tahu lembaga-lembaga pendidikan yang ada di luar pondok ini sudah banyak sekali yang mengerikan. Banyak yang mengerikan. Pergaulan bebas, kemudian akhlak mereka sudah tidak islami lagi. Ini sudah sangat-sangat memprihatinkan. Makanya kalau hemat saya itu harus pondok-pondok itu harus ada yang memenuhi keinginan orang-orang yang mungkin mereka punya keinginan agamanya nggak usah besar-besar lah, seperti sekolah SMP, SMA. Di pondok harus ada yang seperti ini. Mungkin kalau dikatakan itu fardu kifayah tidak akan jauh. Karena kalau orang tua itu memondokkan di SMP sanawiyah atau di SMP atau di SMA yang sekolahnya seperti itu di kota-kota dan bahkan seperti ini mengerikan terpengaruh dengan kebudayaan barat yang sudah merongrong kita. Jadi andai kata mungkin dikatakan itu fardu kifayah mungkin bisa. Mereka mau disekolahkan sanawiyah umpamanya, mereka berpendapat, sebagian masyarakat berpendapat seperti ini, bahwa kalau disekolahkan di sanawiyah Depak ini jarang yang muncul orang-orang sing pinter-pinter tenanan itu gak patek akeh. Akhirnya mereka kepingin mondokkan di SMA, pengen nyekolahkan di SMA negeri atau SMA yang memang kebanyakan rata-rata akhlaknya wis sampun amburadul. Nah, ini kalau memang dilema bagi seorang wali santri, mau dimasukkan ke sana niki membahayakan. Enggak dimasukkan ke sana, terus mau dimasukkan ke sekolah-sekolah yang di pondok enggak ada yang mau bikin umpamanya. Di mana mereka akan menyekolahkan anaknya? Enggak mau terpaksa mereka nyekolahkan di SMA dengan risiko yang sangat besar.
Mungkin kalau di sanawiyah alhamdulillah Al-Walid sudah membangun pondok yang diasuh oleh Kiai Haji Ubab, akhuna Kiai Haji Ubab. Di situ ada sanawiyah dan aliyahnya. Sehingga ini orang yang berkeinginan untuk mempelajari pelajaran umum atau pelajaran umum dengan agama yang sedikit seimbang, yang katakanlah bisa dikatakan seimbang, juga diakui oleh pemerintah. Mereka punya tempat untuk menempatkan di situ. Ini juga ini perlu. Dan yang tidak kalah perlu adalah sekolah yang seperti ini. Yang tidak kalah penting adalah sekolah-sekolah yang basicnya, yang benar-benar di situ dipelajari agama secara murni. Ini tidak kalah penting. Makanya niki kami minta doa, minta restu dari para tolaba, dari minta doa, didoakan para tolaba, para masyayikh, para guru-guru, para wali santri. Semoga pondok yang seperti ini tetap eksis, tetap bisa menjalankan, tetap berlangsung terus ila yaumil qiyamah. Kita tahu yang paling bisa menelurkan adalah pondok yang seperti ini. Makanya alhamdulillah kita juga sering diwejangi, kita sudah sering diwejangi oleh Hadratus Syekh bahwa pondok yang seperti ini sudah diakui atau tidak diakui, tetap kita akan berjalan seperti ini. Alhamdulillah kalau mau belajar, mau mendapatkan pengalaman sudah ada, kita sudah ada wadahnya, yaitu seperti pondok-pondok seperti di Al-Anwar yang diasuh Al-Anwar 2 yang diasuh oleh Kiai Haji Ubab Maimun. Jadi kalau menurut kula upamane napa sekolah-sekolah seperti itu tidak ada, terus mau kemana orang-orang? Mau yang sekolah, mau mendapatkan ijazah, mau mendapatkan pengakuan, ini mau disekolahkan kemana? Apakah harus disekolahkan ke sanawiyah? Bahkan yang di tahun kemarin itu di Mojokerto, di sanawiyah, sekolah sanawiyah itu ada anak-anak yang hamil, ada beberapa orang yang hamil. Itu kan mengerikan, padahal sanawiyah. Gimana kalau andai kata sekolah-sekolah seperti itu mungkin di Lirboyo ada, di situ ada, dan di tempat-tempat kantong atau pesantren alhamdulillah sudah membangun seperti itu. Kalau tidak di situ ditempatkan di mana? Makanya niki menurut kula mun andai kata dikatakan fardu kifayah membangun seperti itu tidak akan jauh. Melihat napa masyarakat yang keinginannya macam-macam, ada yang kepengin gini, ada yang seperti itu, dan kalau tidak diwadahi itu malah napa semrawut, semuanya malah jauh dari napa agama, malah mengadopsi dari pemahaman-pemahaman barat yang memang mereka tidak berlandaskan syariat sama sekali. Ini yang kula napa saged sampaikan, mugi-mugi niki kita saged menjalankan amanah dari Syekhuna Syekh Maimun Zubair supaya tetap mempertahankan pondok ini sesuai dengan aslinya, sesuai dengan masa yang dahulu. Ini ngapunten ingkang kathah, billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadinil qail may yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal ulama al-kurama al-a'izza, para alim, para masyayikh, wabil khusus panjenenganipun Syekhina
wa murabbi ruhina Asy-Syaikh Maimun Zubair panjenenganipun Kiai Haji Abdullah Ubab Maimun, panjenenganipun Rama Kiai Haji Najih Maimun, saha putra lan putri lan cucu wayah saking panjenenganipun Syekhina Maimur Zubair ingkang boten kula sebat setunggal lan setunggalipun ingkang kula mulyakaken dumateng para masyayikh wonten ing sareng menika, para bapak lan para sederek, wali-wali santri ugi kanca-kanca santri-santri Pondok Pesantren Al Anwar ingkang kula mulyakaken. Alhamdulillah wasyukrulillah dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten ing siang menika kawula saged nepati undanganipun saking panitia di dalam rangka acara haflah akhirus sanah ingkang dipun selenggaraken santri-santri muhadharah. Wonten ing majelis menika kula ngadeg matur atas nami wakil santri saleresipun ingkang badhe matur menurut rencana panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Marzuki Bupati Jepara, ananging panjenenganipun seorang pejabat pemerintah kathah pinten-pinten tugas yang diembankan kepada beliau sehingga wingi injang putranipun dumugi panggenan kula kapurih saisa-isane makili atas nama wakil santri. Mesti niki mawon namine ban serep nggih. Dasar kanisiran mesti niki mawon jalannya tidak begitu napa nggih normal sebagai mana ban yang aslinya. Pramila kula matur dhateng panjenengan sami napa malih menika wonten ing pondokipun Syekhina ndredeg ora patek ndredeg nggih kula wantun-wantunaken. Nembe menika Pak kula saged matur dhateng panjenengan sami wonten ing halamanipun Syekhina wonten ing saat menika. Para bapak lan para ibu sederek khususipun dumateng panjenenganipun para dewan pengasuh, para masyayikh, para asatid ingkang kula mulyakaken, tiada ucapan yang layak kita ucapkan namung kula sebagai wali santri ngaturaken matur nuwun sanget, jazakumullah ahsanal jaza dumateng para pengasuh lan dumateng para masyayikh lan dumateng para asatidz ingkang bersusah payah atawen menyempatkan waktu kangge tarbiyah wa ta'lim wa ta'dib dumateng putra lan putri kula, putra lan putri kita ingkang tolabul ilmi
tafaqquh fiddin wonten ing pondok pesantren Al-Anwar menika mestine kemawon sebagian kecil para santri, para putra lan putri kita mestine kemawon banyak beberapa hal perilaku yang kurang terpuji, perilaku ingkang mestine kemawon boten layak dipun lakukan sebagai santri, kados seperti biasanipun para masyayikh sampun memeluangkan waktu untuk ngaos, tapi santri-santri sebagian nalikane wonten acara bal-balan teng televisi namung kantun separo. Kaya jaman riyen ana acara tinju sing ngaji kantun separo. Ana sing ngaos nggih ketoke khusuk, nggih tunduk neng piyambakipun ngantuk. Menika adalah beberapa model santri ingkang mekaten menika, tapi menika hanya sebagian santri. Mestine mawon hal menika sangat kurang memperhatikan, kirang remenaken dhateng manahipun para asatidz, para masyayikh. Kula atas nami wakil saking wali santri nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Namine santri menika sifatipun macem-macem, tapi menawi sampun dumugi griya para santri menika nggih bermacem-macem kanthi berkahipun nyantri wonten ing pondok pesantren Al-Anwar. Para bapak lan para sedherek ingkang kula mulyakaken, dumateng para masyayikh, para asatidz lan para pengasuh ingkang kula mulyakaken, kawula mestine kemawon mbut angsalipun paring taklim wa takdib dhateng putra putri kita. Mestine kemawon putra putri kita menika boten saged bales punapa-punapa dhateng para masyayikh lan dhateng para asatidz. Kula saking wakil saking wali santri namung ngaturaken jazakumullah ahsanal jaza, amin Allahumma amin. Para bapak lan para sedherek ingkang kula mulyakaken, mestine kemawon kawula nyuwun doa restu dumateng para masyayikh, dumateng para asatidz, para pengasuh. Mestine kemawon sedaya santri ingkang thalabul ilmi, tafaqquh fiddin wonten ing pondok pesantren Anwar menika, mestine kemawon kita nyuwun doa restu dhateng para masyayikh, dumateng para asatidz, mugi-mugi ilmu ingkang dipun peroleh wonten ing pondok pesantren Al-Anwar menika mugi-mugi pikantuk ilmu ingkang barokah, pikantuk napa menika dados tiyang ingkang sholih, tiyang ingkang akram, tiyang akram indallah lan akram indan nas, sehingga para santri-santri
nalikane badhe wangsul dhateng dalemipun piyambak-piyambak mugia sageta mlaksanaken napa ingkang dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala liyungziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Amin Allahumma amin. Mestine kemawon para anak-anak kita mutakharrijin saking muhadharah mestine kemawon sebagian wonten ingkang wangsul dhateng dalemipun piyambak-piyambak keranten mestine kemawon wong sampun ageng Pak nggih. Cara Jawane nggih ana sing kepengin kawin nggih. Mestine kemawon ana sing kepengin litolabil halal, litolabil maisah nggih. Wonten ingkang nasrul ilmi dhateng panggenanipun piyambak-piyambak. Keranten bagaimanapun santri-santri Al-Anwar khususipun santri-santri wonten ing sarang umumipun sangat-sangat dipun tenggo kalian masyarakat keranten sakmenika putra ingkang purun mondok wonten ing pesantren termasuk dikatakan makhluk langka. Keranten sebagian masyarakat ingkang berpendapat ma takuluna mimbakdi mboten ma ta'buduna mimbakdi. Pramila atas doa restu para masyayikh dumateng para asatiz lan dumateng para kiai mugi-mugi putra lan putri kita menawi sampun wonten ing dalem dipun pernahaken dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung sae, dipun pernahaken dhateng Allah taala dipun gampelaken segala urusanipun sehingga wonten ing dalem saged napa menika nasrul ilmi li ihyaiddin. Amin Allahumma amin. Para bapak lan para sederek khususipun saking para pengasuh masayikh ingkang kula mulyakaken boten bijaksana menawi kula matur ingkang kathah-kathahipun keranten ingkang penting kula nyuwun ngapunten dhateng putra lan putri kita lan nyuwun doa restu mugi-mugi putra lan putri kita ingkang sakmenika sampun muhadharah leres-leres pikantuk ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat angsalipun thalabul ilmi tafaqquh fiddin wonten ing pondok pesantren Al-Anwar menika. Mekaten saking kula wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi syarrafana bi talabil ilmi wa khidmatihi li ajli din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan nakunu biha minan najin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh asyraful mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi al-muttaqin al-mujahidin fi sabiliddin hatta atahumul yaqin. Amma ba'd. Para alim, para ulama, bil khusus Fadilatul Walid Al-Karim
Kiai Maimun Zubair hafizahullah taala wa matta'ahu bisihah, para masyayikh asatid wonten ing lembaga muhadharah, para santri, para murid muhadharah lan sedaya para santri Al-Anwar, boten kesupen masyayikh sarang kang sampun rawuh utawi dipun undang, sedaya ingkang kula mulyakaken lan tetangga menawi wonten ingkang dipun undang, sedaya ingkang kula hormati. Alhamdulillah wa syukurillah, kita wonten ing siang menika nderekaken acara haflah khatmi dirasah bil muhadharah al-anwariyah ingkang insyaallah kita yakin demi tahun demi tahun, waktu demi waktu, muhadharah niki tambah rame nggih, tambah semarak lan ugi boten kesupen tambah mutunipun wonten ing pendidikan salafipun. Allahumma amin. Masalahipun kaula mangertosi bilih muhadharah niki dipun bangun dening Romo Kiai Maimun nulung dateng fuqara masakin, asalipun nulung dateng fuqara masakin lan sing sampun lanjut usia. Lanjut usia niku nggih umur wau sing didhawuhaken pengin kawin nika. Niki ditampung teng mriki supados ngaji lan sithik-sithik ngrasakno utawi napa ugi sistem sekolahan, sistem menjalani sistem sekolahan. Terus niatipun sangat murni, sangat saenipun nulung. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama tunsuruna bidu'afaikum bidu'aihim wa tadarruihim ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kita umat Islam niku sing ahli perjuangan, sing ahli perang, sing ahli dakwah, sing ahli mulang lan saterusé niku diparingi menang, diparingi joyo meniku barokah tiang apa tiang kang apes-apes, tiang kang fakir miskin dungane lan tadarruke lan seterusé. Terus kita dadi wong Islam tetep kudu ana sing du'afa. Nah, tapi du'afae ndonga ahli salat jamaah. Nika wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Wasbir ngempet-ngempetno nahan-nahano sira Muhammad nafsaka ing awakmu. Mbok tahan, sabar, istiqomah ma'al ladzina yad'una rabbahum sertane wong sahabat sing fakir-fakir sing senengane ndonga-ndonga nyembah nggih. Ndonga niki maknane nyembah, yad'una ayya'buduna. Nyembah-nyembah pangerane bil ghadatul asyin dalam esuk sore. Zaman Mekah niku
salat namung esuk sore sederenge Isra Mi'raj. Ayat niki termasuk ayat Makkiyah. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhahu, ngarepno wajah Allah. Ora ana napa santapan, ora ana jaminan, ora ana berkatan. Nyembah ning ora ana berkatane. Nggih. Niki namine yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhahu. Kita masyarakat kita nek ana tahlilan sing dialop-alop berkatane. Nggih. Niki nggih piye carane ya ngono ya diterusno, tapi nek iso tahlilan aja kok ngadepi berkatan tok. Nggih. Alhamdulillah teng pesantren nggih ana tahlilan bar subuh ora ana berkatane. Nggih. Tengene langgar-langgar sing sae sing kuno teng Masjid Mis lan teng masjid-masjid sing kuno parisane masyaikh nggih padha tahlilan, padha tasbihan, gak ana nyamiane. Alhamdulillah niku sing dilem-lem teng Al-Qur'an. Saniki kita kon belani NU, belani pasukan tahlilan ya. Sing ana berkatane maksude. Kita kon ngarang-ngarang belani niku mawon. Lali musuh yang ada di dalam yaitu liberal lan liya-liya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ono istilah partai Hizbut Tahlil ya. Kita diarani partai Hizbut Tahlil. Para ingkang kula mulyakaken, nggih pancen kita nggih mboten Hizbut Tahrir. Tapi nek Hizbut Tahlil dimaknani rame-rame berkatan tok, kita mboten pengin. Nggih napa nggih? Sebab Qur'ane wau yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna ngarepno ing wajah Allah, ora ngarepno berkat, ora ngarepno senek nggih. Wala ta'du ainaka anhum, aja nglewati apa mripat loromu Muhammad anum saking ladina wis sing mbok ndadekno ademe mripatmu, sing mbok dadi ayeme atimu ya iku wong iku. Wong sing du'afa iku sing lillahi ta'ala, sing nyembah pangeran, ngaji krana Allah, ora krana ijazah, ora krana nyamian, ora krana amplop. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wala ta'du ainakum turidu zinatal hayatid dunya. Nek kowe ningali karo liyane, seneng karo liyane, berarti kowe turidu zinatal hayatid dunya. Seneng keuripan dunya. Yang mana keuripan dunya itu gharur, wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Kesenangan yang menipu. Ketoke duwe sekolahan kok untuk ijazah ya. Tibake akeh sing ora lulus. Umpamane lulus ya meksa-meksa digawe kerpean ya. Nek muhadharah ora digawe kerpean karo ustaz paling nyolong-nyolong dhewe ngerpek dhewe. Pak Rozis anti kerpek ya. Sampean dhewe sing seneng nyolong. Tapi nek pendidikan umum kadang-kadang dikai kesempatan gen lulus. Kok nek lulus untuk untuk dana bos lo akeh. Lah turidu zinatal hayatid dunya. Niki anake wakil bupati guyang-guyu anake bupati guyang-guyu dene paham sekali itu. Para ingkang kala muliakan turidu zinatal hayatid dunya
wala tuti man aghfalna qalbahu an dzikrina. Aja nurut wong sing aghfalna qalbahu, kita lalekno atine an dzikrina saking zikir kita rupane Al-Qur'an. Aja nurut wong sing dilalekno atine moh karo Al-Qur'an. Moh karo Quran iku ya moh maca Quran, utawa moh sistem Al-Qur'an, undang-undang Al-Qur'an, pitutur Al-Qur'an, filsafah Al-Qur'an, dawuh-dawuh Quran moh. Senengane ora Quran ning koran ya istilahnya. Nek esuk maca Quran, nek gak maca Quran apa ngelu ya, ngelu ndase. Nauzubillah min. Sapa dene butuh informasi gen sepak terjang politike piye, gen iki. Wala tuti man aghfala wa taba'a hawahu. Wong sing moh Quran niku golek kesenengan, golek kursi, golek jabatan, golek reputase, golek apa? Golek naik, ya apa jenenge? Popularitas, golek naik pangkate. Kadang golek keramat. Wattaba'a hawa, moh maca Quran, macane jal-jalut, ya. Iki ana paling iki sing seneng ya. Maca hizib-hizib segede-gede. Ing wattaba'a hawahu, moh maca Quran, macane sing kelas cara kono kelas tinggi-tinggi ya. Iki jenenge wattaba'a, golek keseneng, golek ambisi, mbok ambisi duniawi, pemerintahan, mbok organisasi, mbok apa utawa ambisi kehormatan, dimulyakno wong, dadi yang subur ya, dadi ngono-ngono iku naudzubillah min. Iku maca Quran, omahe wong ngono niku gak ana salat ya, wonge ora salat, ora tau maca Quran, yo ora tau maca muludan, pisan tok kepeksa ya. Wedi diarani gak ahli sunnah, dipeksa Habib pisan lah. Krana Habib, boten krana Allah. Wattaba'ahu wa kana amruhu furuta. Wong nek ngoten niku moh Quran, moh pendidikan agama, moh ajaran Quran, yang mana termasuk ajaran Quran anut ulama. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Kowe nek pengen selamat, pengen wedi Allah, yaiku ulama. Ulama sing anut Al-Qur'an, ulama sing hati-hati. Ya, nek apa wedi najis ya. Hati-hati urusan najis, sing jelas najis. Urusan apa nggih? Riya, hati-hati. Wedi haram lan sateruse. Wattaba'u wa kana amruhu. Wong nek ngono iku amruhu furuta. Urusane mesti utal-utalan, ucul-ucu, ora terkendali, ora ana aturane, ora ana pedomane, wal kedual ya. Apa wae diuntal. Wa kana amruhu furuta. Para ingkang kala muliaken, terus niki kula ngajak dateng santri-santri lan ustaz-ustaz supaya mantep dateng pendidikan agami nggih. Salaf niki kita mboten musuhan, mboten nerusno kok, mosok nerusno nggih. Ittiba namung istimror niki, tapi istimror sing sae alhamdulillah. Monggo disyukuri nggih. Niki haflah niku seneng nggih. Bangga haflah niki. Itu haflah rame-rame, seneng-seneng kita nyukuri
kita rampung pendidikan. Niki rampung niki hanya urusan muhadharah atau urusan resmine. Mungkin nggih prainan nggih ana ngaji. Niku sing sakniki kecolangan ke pesantren. Sakniki. Biar zaman kula tesalit waktu prainan Sa'ban nika Rejab napa malih Ramadan niku ngaji riyen. Ngaji Bahjatul Masail, paham? Qomi Utughyan. Saiki santri-santri gak tahu ngaji Qomi Utughyan, ya. Qomean tok, ya. Riyen ditakoni niku Pak Abdul Aziz niku, nggih. Ngaji Qomi Utughyan niku wajib, ya. Iya. Nek ape kawin lagi kudu lujen. Saiki cilik-cilik kudu lujen. Saiki golek Ramadanan sing kitab cilik-cilik sing paling laris kudu lujen. Ya alhamdulillah wong bojone Gus Dur yang nglarang kudu lujen ya. Termasuk sing ngaji kudu lujen iki pahlawan nggih melawan bojone Gus Dur. Alhamdulillah. Para ingkang kula mulyakaken, tapi niate ora berjuang ya. Niate pengen asik ngoten mawon, pengin hekah-hekuh ngoten eka. Para ingkang kula mulyakaken, terus biyen zaman alit kula niku ngaji kitab-kitab sing boten pelajaran niku kathah riyen. Saniki mun jarak ustate nggih jarak santrine mboten semangat. Kadang yang sithik sing ngaji sithik teng kamar. Kula critakake nggih Kiai Ali Maksum tenggene Termas niku nggih mulang duka teng aula duka napa mulang kitab-kitab tambahan mulang kitab mantek duka napa piyambake ngerti ana Kiai Muslih saka Sarang Kiai Muslih Meranggen bar mondok Sarang ngerti Sarang ki ahli nahwu nggih langsung nggih Muslih wektu niku nggih Muslih dereng kiai niku dikon mulang dikon badali mali maksum lan sak terusipun niku ngoten niku riyen biasa ya pun sungkan niki pondok niki gedhe monggo diisi ngaji nggih wektu prai nggih ngaji aja kok prai terus maknane bebas maknane liberal. Wah iki liberal nang pondok ya. Ojo komik apa jenenge? Niku ngono waru-warune kok ya. Iku tasyabuh kelawan wong sing apa? Judi ya. Ojo dadi santri mondok pikirane pengen dadi pejudi. Iki mblak wau napa? Nglambiar pikirane nggih sampun nggih monggo kita duwe iktikad duwe niat sing kuat banggah kali agama monggo tinggi ngaji mantek sing boten ngaji wingi rohabiyah dulu diajarkan nggih Pak nggih teng MGS diajarno lha saiki kok ilang rohabiyah Baikuniyah biyen diajarno nang muhadharah diajarno Baikuniyah. Kan? Iki diajarno biyen Baikuniyah. Tapi Baikuniyah sing syarah Syekh Masyad ya. Biyen warah syarah Zurqani, Baikuniyah, Rohabiyah. Iku monggo diwaca nggih. Nek iso ditetepno teng muhadharah. Nek iso ditetepno teng MGS. Kathah kitab-kitab sing diicali sing biyen pokok niku nggih monggo diurip-urip malih kersane kita pikantuk barokah as-salafus saleh Allahumma amin. Para ingkang kula mulyakaken anapun wau dawuhipun Kiai Fuad santri niku macem-macem nggih pun kebiyen pun ngertos macem-macem niku nggih tapi kula suwun akidahe sami seneng dateng apa seneng dateng as-salafus saleh nek pas
bal-balan ya ngrasa salah. Nggih napa nggih? Ngrasa salah. Sing repot iki nyalah-nyalahno kiyaine, nyalah-nyalahno pondoke. Salahe pondok gak prei. Wah, kurang ajar iki. Ono acara Real Madrid Barcelona ya. Kok gak prei salahe. Wah, niki wis liberal tenan niki nggih. Nek sampai nyalahe, ya Allah, nafsuku kok elek ngene cah, kok durung iso kuat imane. Lah niku nyalahno awake sae, tapi nek nyalahno pondoke, nyalahno salafe niki wis ulil absor kedua niku nggih. Para ingkang kula mulyakaken, les kula suwun niki bangga haflah niku seneng nggih, sing salah-salah, sing ora sampai nulayani akidah, nulayani napa? Doktrin cinta salaf niki nggih insyaallah disepuro nek ora sampai nulayani nggih. Muga-muga kabeh barokah pikantuk ilmu sing manfaat. Wau sanjange ana sing pengen kawin. Nah, muhadharah niku 6 tahun Pak Fuad nggih. Mboten sampai 9 tahun. Mosok nang kene 6 tahun pengen kawin ya. Mestine nggih ditambahi malih nek MGS mono rada pantes wis jenggot-jenggoten ya. Ning kene apa muhadharah iki unyil-unyil nggih. Terus amrot-amrot ngoten nggih. Dereng pantes kawin. Para ingkang kula mulyakaken dadi maksud kula ditambahi nggih 2 tahun kangge mantepaken kangge napa? Nanekaken tanek ya. Gen ora ampang, gen umpamane liwetan ngono ora apa? Gen tanek, gen ora mentah. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaatipun. Wallahu yahdina wa iyyakum as-siratal mustaqim wa yuthabbituna al-haqqi wal huda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.